Saudara pendengar, selamat berjumpa dengan CHGB Record. Menampilkan guyonan campursari Cak Kartolo dan kawan-kawan dengan cerita Rujak Kekil. Ayo, kon ngitung neng ngono. Aku balik-balik ngitung suwe-suwe ya bliur-bliur aku. Iya, sarene campur sari ya elek-elek ya kudu lagu Nyampuri sari. Oh, apa sari kerenge ngono iki. Iki rujak-rujakan ya, tapi lombok larang ya. Wis babas, masih kepedesen ya wis. Coba diangkat ya. Nah. Rujak kekil enake dicampur kabel. Jare Cak Mail, aku iki kaya wong sempel. Aku ngono jane dudu wong sembarangan ya Mas yo. Tak critani para pendengar mesti heran. Nek kepingin ngerti sing sering yo maca koran ya Mas yo. Kula niki wong sugih tapi sugih utang. Aku seneng rujak kekil-kekile wedhus. Aku ganteng wong sayange gak tau adoh. Aku mau dirasani yo Cak Muin yo Mas yo. Nek berai jarene yo kaya sinyo. Takodoan jare aku persis Bill Collins yo Mas yo. Nek dijejaki jare wong-wong persis Bill Koplo. Kekil jaran aku tuku cuma situ. Oleh pacar kait kenal medhotno sapu. Aku meceng timbang turu sore-sore yo Mas yo. Rezekine awak ana cewek awe-awe. Tak parani atiku yo cek senenge yo Mas yo. Tak pikir cinta tak dikongkon nyorong montore. Kekil kebu aku nek tuku tak campur oleh. Mikir bojo rapi ayu marai penyakit. Biyen pacaran jeng aku asale Hongkong yo Mas yo. Bareng tak rapi tata asline arek gembong. Rapi ayu tak pegat digudoi bare uang yo Mas yo. Bareng rapi elek nek bengi turu ning glantong. Kekil sapi dirujak campur darai. Celana siji katik wis memet kegerondongi. Oleh undangan nang omahe kanca dewek yo Mas yo. Mlebu kampung mari udan embonge becek. Goceng bojo dalane lunyu lampune mate yo Mas yo. Sepeda ngolen tipak wong loro katokku suwe. Oh Samirin, oh anu Samira. Samira lunga nang anjuk didol murah Samira ngantuk. Samira nonton wayang rong dina gak mule Samira ilang. Jarene katut panjak kendang. Samira awake sial, aku krungu wingi Samira dijeladu bojone Sila. Samira saiki kula gedhe
gedhe-gedhe watuke cekrek-cekrek Samira saiki tata awake kaya legrek-legrek Samira digendak batri Samira gelem digepuki Samira saiki awake kuru aku wingi ketemu tata Samira saiki dheke bandar jatuh aku biyen tau gendengi Samira pancen ayu tapi manasno ati Samira biyen jange tak rapi gelem tak rapi nek penjaluke dituruti jaluk oma barek yo sedan mercy cok kuatir barek cak kartili ajur tak belani menit tak dono stadion tambah sare wes rek lah koyo boleh koyo truk larat rek iki ya opo rek iki gak karo-karuan iki kok ya apa iki kok sajake kok umi-umi sing pojok iki karo paling dirasani. Dirasani. Apa? Ya iku lho Kartolo saiki bakul rujak kikil. Gak bakule bos iki. BOS. Bekas orang sinding. Ya biasa ngedeng kok nyanyi. Nah, tapi sing penting lak karen ya. Aku ya nyanyi, ya bose rujak kikil. Lek prei kikile ya nyanyi. Tapi iki soalnya tanggapan lur, tapi dulur tok iki. Wis kanca sampeyan sing tak sangon sampeyan gak usah. Ya wis Dik, rasane ati ngenes aku. Sales koyo ngene. Iki durung bayar lampu bareng. Oh, wong bos kok iso ngersulo? Gak ono bos ngersulo iki. Ono. Iki calone golek pegawe aku. Sing rada ireng bles. Nuwun. Monggo, wong ganok lawange kok nuwun. Lah ya pantes-pantes ya omong ya kula nuwun wong Jawa. Loh, tak sapari to? Iya, Wah. teko dinis lah. Dinis lha apa? Iki apa no Tirta Canduka. Tirta banyu. Canduka kodhok. Aku lek sing golek kodhok. Mulane ri awakmu kok koyo kintel. Tapi kenyataannya saiki ya maju. Gak apa-apa nyambut gawe sembarang. Iya, aku nek setor nang mantuku dhewe. Sapa? Lah mantuku sing teko India Rai Kapur. Iku Iku lah. lak biyen Rai Kapur. Lah iya iku lak ingon-ingon ula kobra. Dadi aku setor kodhok rono. Lah mantumu sing kari koyo Rai Gedhek iku. Ya iku anake udah jeneng Rai Gedhek. Kok mblara Rai Kapur wis gak ono kok Rai Kapur. Biyen iku mantuku iku. Oh biyen. Lah aku lah mola dhek mati terus aku nang Surabaya dodol martabak. Oh martabak. Iya. Wingi tetep rono jare. Dadi kanca dhewe rono sakit teko re lho. Wong lek dikene ndok putih-putih tok gak ada kuninge. Sampai 5. Dodol martabak badinake. Apa ae sih? Alah sak jempolan ngene dijembembeng ngono. Lho, dadi sak meja lho. Plok ngono. Bahasa apa dijembembeng? Ya diguak kaya jolo lek galak ngono. Oh sing dikeplek-keplekne. Keplek-keplekno. Plek-plek ngono. Nah iku nek gak dijembembeng. Gak iso ombo lho. Badine akeh lho iku. Gak tentu. Tapi lek kadek ndok kadek oleh nyolong, ini dadi jerangkong lho. Gak tentu ya wong badine kok gak tentu. Ya nek ngerabadinake ya gawe ndoke ndok puyu lho. Alah dadine cilik. Cilik, tapi nek ndoke 200 kan akeh. Yo gak ono martabak ndok puyu kok. Saiki ngene aku bangkrut lho. Yo syukur. Syukur. Lho kan bersaing, kan nambah aku bersaing. Aku lak bose rujak kikil. Aku jange nang seni mana ya gak pantes lho. Gak usah wis arek-arek koyo ngono. Usia. Usia ngene. Cek arek-arek sing wis tuwek-tuwek ngene ayo rada mundur lah. Iya. Kon saiki enek dodol rujak sikil bareng. Heh? Dodol rujak sikil bareng. Kon iki kuping tas lebor. Kon nulis iki apa rujak? Kikil. Ya tak sangno rujak sikil ngono. Kon iki sekolah ta enggak? Ke sekolah biyen gak tamat. KIL. Oh iya, kikil. Apa? Ya rujak kikil. Iya, bos tapi pakai di story arek. Pegawe Iya. agari.
Piro? Saiki buka no Australia 1. Australia? No Timur Tengah loro. Iki wingi keplayu. Malah apa? Mbok kono jare geger. Kono iku. Geger aku tulungan apa ora? Tak nyambut gawe iki. Balik nang kanca dhewe mbok nang liyane wis nulang-nulung kaitan apik suwe-suwe wis celana klambi katut. Gak wis bayaran pira-pira gelem lho. Walah, Pokoke mangane sabono ngono wis. mangan paku gelem. Kon ku mangan-mangan paku ya apa sih? Ya mangan sak anune re. Ya sawan sore bengi wis biasa wong. Awakmu bakal narik-narik mari. Narik apa? Ya wis narik-narik arek-arek tariken ngono lho ya. Oh, kok narik-narik, narik utang-utang ngono iku ta? Ya sing durung setor tariken. Oh. Iki akeh sing durung setor. Kon bayar pira? Heh? Kon bayar pira sedina? Wis ngene, sak wulan tak kei pira 30.000, terus uang makane sedina 1 juta. Waduh, kon. Uang makan wae bayarane kok gede uang makan sih lho. Lah kok nek gelem lek padha gendenge iki. Wis perkara Sing pantes lho. bayaran gampang lah. Iya, iya, iya. Saiki rujak kikilku akeh, kikil sapi ono. Iku sapi. Kikil kebo kok kula kikil ya. Ya kikile sembarang Iku sing pokok apik kikil bajul. Bajul, kikil bajul. kikil bajul. Iya, masih atos ini digodhog seminggu ngono empuk lho. Kuwi duduk kikil lek bajul ini. Kurang sikile bakron. Aku rek. Pak kon durung nyambut gawe ngono ngrusak. Wah. Ya ana anu lho, ana kejutane kikil bajul ngono. Ya katumen kikil bajul. Oh, anu kebo, sapi. Bebekmu sih ono. Kono Lho ora enggak, kok ana lek ana nyambut bebek. gawe kene pisan ngono lho. Wis aku kurang ijen pegawe. Ijen aku. Kon buka dhewe apa dadi pegaweku? Ya aku dadi apa perlu kon dadi pegaweku? Nek kon gak iso ngatur tak ature ngono lho. Kon tak suruh nang tembok kon. Lah kon dadi pegaweku Iya. oleh sarungan lho ya. Kale. Oleh sarungan tapi kudu rangkepan. Wah, wong nglayani wong tuku kok sarungan. Karena lek rangkepan ya sarunge digolong munggare. Golong-golong ngono. Kon karo watekku iku apa? Aku iki getap aku iki lho. Wis ngerti. Lek kikile wedhus iku nggo sing sela-selane kukune iku rijikono. Kadang-kadang enggak arek. Gak dirijike langsung digodhog. Iku pahit. Kukune ya. Lho duduk kukune lek ana sing kaya kopi kok. Iku kuku lho, iku lho. Kuku. Lho iya jerone kuku lek ana sing kaya kopi. Oh iya, iku sing belak iku. Belak. Wis ngene, arek-arek kan tak percaya. Mek kanca dhewe wakilku ya. Bumbune apa iki kikil iki? Ya bumbune ya bangle. Kok bangle? Aku gak ngurusi bumbu, apa jare iki selamat ya ngadeg terus kunadi ya ngadeg Lho ket biyen ket selamat gak iso ngadeg biyen. Dhisik lompo. Sing dhisik gak ngadeg ya ngadeg ket wingi iku. Mari tak jamoni terus ngadeg iku. Oh, adek warung ngono ta? Ya bakul rujak iku lho Ri. Oh, berarti cabangmu ya? Ya cabang. Oh iya. Cabang lek sing gawe silat iku ya. Oh, cabangnya lho Tapi glati. aku gregeten aku pamanku lho. Ambek sing wedok gueker. Iya, Wis tak kon mangan kikil wingi ya. Nduk kene dadak tawuran sambel diteplokno raine paman. Saiki Buat. Paman koyo wong males ngono lho. mangkane praupane paman lak becung. Lah ini dia. Iki. Ya paman. Aku setor sikil. Iki ana 6. Loh, Sikile jangkrik. oh, lah iki digawe apa? Sikil. Iki sing digolek kartol iki sikile meja. Oh, sikile meja ta. Gak, lek ana sikile walan gondene. Sikile wedhus. Aja ngrasani mara tuwa ta. Man, kon aku nyambut gawe sing bener. Aku iki gak peduli paman, lek gak bener aku ya gak enak, Man. Sikile gajah. Mesine aku nuturi kon, sik kok iso kon nuturi aku lho. Ya bener lek ngomong tambah belara gak karuan. Lah, apa omong ijen ae ta? Heh? Ambek bojo sampean gak? Ya apa, mosok gak krungu kabar berita koyo ngono. Iki wis ditinggal bojone. Koran yo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah apa kon iku Ri? Jare Apa? jare ditinggal bojone Kanjil ya. Iya. Lah ya bojone ditinggal, tapi kok bengi dibaleni ngono. Gak mati ta? Ya apa sih? Iki pola kali iki nek duwe dhuwit 1000 kon gawe apa sih? Ya dikecek-cecekelan ya. Tukokno koran waca nduk ono berita pengumuman sak pirang-pirang Iya. Kancil lucul. dicari seorang pemuda yang tingginya 55, hitam manis. Awakmu ireng manis. Wong aku golek tinggi situ ekualan golek terus. Kak ngono iki ono tinggi 55 meter. Sapa ya dukure manis. ta, dukure ta. Iya. Iya iya.
Sapare ya kucluk pisan. Tinggi ku dhuwur, lapo tinggi. Dan mendapat gaji sebulan 5 juta. Wah. Ya, Mel. Gaji 5 juta. Iya, Wong aku bos kok ditari lho, aku Loh, bos. tapi pekerjaannya lebih enak. Oh ngono ta? Dan hanya memelihara seorang binatang. Ngeloni pedet. Tulungi gonang menur periksa. Oh, beritamu berita gosip iki, Wak. Ini lho, seorang kok nang binatang. Lek wong rumah tangga terus geger ayo ngene, akhire nek dalan ngel kok enggak kena. Sampean kok mbek bojo sampean kok gairah blas ya, Mas? Kok gak ana grengsenge blas. Tanggapno galak tawa. Galak tawa. Eh? Kok galak tawa? Mangjo manuk tamu. Pak Kancil kulune aja nanggap galak tawa. Galak. Galak iku kereng. Lah sing nanggap ya kandhanono. Nek omong sing gak kena kandhanono. Pun ngantos galak tawa. Ngono lho. Bojo Kula mawon. Cil, Eh? bojo nang umur pira sih? Umure ya swidak. Tuwek iku ri. Swidak. Tuwek wis kekek-kekek. Kakek swidak tapi sik tahe. Oh, durung iso duwe anak. Hah? Durung duwe anak. Duwe. Ya ponakan ya koyo ngene. Yo angel lho iki lho nek gak iso duwe anak. Lah apa? Bolak-balik ya pamit nang tak nang Watu Agung sik, Mas. Apa ganti anak apa? Bisane duwe anak ya gakno kurungan segede. Terus Terus kon gumbel bojomu ngono. Kok baru iso. kon iki mamu lho kon iki bolomu wis mati ngono. Sapa? Lah sing kon sing damonter. Ngomong apa? Man. Sing penting aku lancar nyambut gawe iki mlebu dadi pegaweku saiki. Iya, pegawene kan Lah to. peno wangono aku, perkara bebek lek katik gak tepak sampeanku tak ewangi. Aku wis bisa ranjang. Oh, bisa ranjang. Iya. Alah wong amben pring kok bisa ranjang. Ranjange kok lak tingkat ta. Dadi diprotolisi dadi dol lah iku. Iya. Amben iki arek dirungokno tangga aku. Oh iya. Oh iya. Terus saiki Iku dinggoni tikus iku. gak ngono. Tikus piti lho. Nyelatuan. Kenapa? Emak. Aku ngomong, Mak. Nono kancane ini celadu. Mamu lho ta. Lek wong diwaneni wong wedok, iki akhire sing ngene iki gak karu-karuan. Lah iya, kon niku ngomong belara. ngalah mbek bojomu kon niku. Wah, Wis ngene Man, sampean golek cara ya apa bebek isone manut mbek Gak sampean. iso. dijamoni ya. Yo dijamoni apane teko ngono wis nyelatu kok. Wong lanang kelular kelulu. Wong gak ono gagah-gagahe balas. Baik peno iku turune ula ta ya apa? Kelular kelulu. Lek ndelok lorek kaya ula sawa. Padahal aku ben minggu ya tak kei blonjo. Iya. Ul seu. Apa Oh, seu. Kang ero kon niku bahasa Mandarin niku. Apa Ol seu gak ero. Amo. Lah takono basa kene wae. Padha gak ruwe ngono kok iso. Pira Olseu. olsek iku pira sih? 120. 120. Makane sing gelek maca komik ta cek ro. Ol seu pira? Pira sih? 120. Lu ngawur. Takone iki lho, Ya ngomong sing ngrungokno gak ngerti ya lho, Pak. Wong wedok kon belanjani tok ya, tapi nek hiburan iku kurang. Akhire ya ngene iki. iya meneng-meneng wong wedok kon lungguh dek ngremon nduk ngarepe dikidungi iku hiburan, ngono lho. Dadi Padha mek ngibur wong jompo ngono lho, Pak. Ngono. Ngono rek, aku iki terang-terangan ya. Kartolo dhewe iki mbok gak gelem nuturi bebekmu. Iyalah. Bebekmu iku masalah wis tak sini-sini. Wong wingi tak tuturi meneng aku gregem tak kaplok. Kaplok bebek. Ngomong iku aku dhewe ya isin. Masa- tamu lho ngomong. Ya apa? Anu wadalu ngantuk sakniki wadalu mantun ningali sitron. Apa niku? Duduk sitron. Sitron Duduk iku apa? sitron niku. Apa? Siter. Ngomong sitron. Sitron iku apa? Embu Iki lho, sinetron niku lho. Masalah Bareng sini. honor. Horor. Enggak ngomongnya honor ngono. Kok iso horor? Horor. Kan Filme horor. hiburan iku penting, Man. Ya nonton TV, ya golek hiburan olahraga, ngono lho. Saiki kon Tapi ambek ngelem ambek kanca dhewe. ambek bojomu kon ya apa? Gak ana perangsang ya? Heh? Bojomu. Bojomu, ah? Bojomu kon gak celana ae. Lho sing gak ono perangsang iku aku ono nek aku.
Sing gak ono iku bojoku. Oh, bojomu. Nek aku ono ae. Berarti bojomu iku gak ndelok Wong kon aku padha sakiyang ngono ae ya. Ngene man, bojo peno golekno kala jengking. Apa? Kala jengking niku diuntal urip peno bojo peno pikirane tambah anu mbek peno. Golek. Nggonku iki lho wong iku umure 90 setiane setengah mati. Nah. Ngalor ngidul gandengan tangan. Lah lha apa? Sing wedok gak ketok mripate. Dituntun. Iku wong tuwa muri. Ngawur. Saiki yo aku ku kayak ono Pandangan. iya Lho, delok nang ngarep lho rada padang. anu skenario. Iya. Skenario. Cerita dikai cerita lah. Cerita. Skenario kan Ini tidak. lho kayak ana supaya paman iso ngatur sing wedok iso tunduk barek sing lanang. Wah kesuwen nek uripno lak wis. Kon iki bojoku ku awake ana pakune. Wong ana pakune cil. Tapi kabeh iku teko wong lanang. Iya. Nek wong lanang gak tanggung jawab wong wedok wani karo wong lanang ya ngono. Wong wedok pendiam. Lho, Dek, Ngomongi yo. Dek, tekan ndi kon? Iki lho goleki paman doblang. Iya. Ngawur man jamino iki. Man, waduh man, ya apa sampean niku dadak enak-enakan nduk kene Ana apa? sampean. Iki anu, ya ponak aku iki bapake Biun iki. Janake. Sing ora dulur sampean. Iya. Lah iya, Ana apa dhuwit? dhuwit. Lah napa? Iki lho paman lho enak-enak nduk kene, waduh bebek gak karu-karuan man. Lho ya. Iya. Nek Bebek dieker-eker penyakit biyen kumat ya. Ya karek-karek bebek. Penyakit biyen kumat. apa sih? Enggak, ya apa celonone paman digawe. Hah? Lho nek digawe nang konyoplok. Lah apa? Kepet diumbal lho. Lho, bebekmu mengandung alkohol. Kate mlayu bengong wis ringkes-ringkes sembarang sampean. Sapari lek ngomong telonyor-telonyor gak kareng Aku ngomong. terang-terang rek wis pisah ranjang 1 tahun. Wah, Loh, iki tapi kok gandengan wingi? Lho, tuturi tuntun-tuntunan kok. duduk aku to. Sopo? Ya ayu mbak bojone. Tapi saranjang to. Iya. Wis saiki balik man, balik man. Iya man, iki lho bebek kate porek iki lho. Wis ranjange didadekne situ maneh. Porekake minggate wong iku mbak aku ngampleng e. Gak ranjange dilas dadi situ. Oh, antemane lara. Lara nek ngantem. Sopo? Lho, bojoku iku. Oleh gak lara ya wong Bebekmu. awake kari balunge tok ngono ya. Oh, kulane angger malam Jumat ndelok tinju ah. Iya. Iku ya wis. Ya apa pukulane? Lho. Makane sampean kok heeh. Aku sampe wis. Rasakan. Lah, lho Ya gak iso mukul lek kancil mukul terus ya. Kok iso ngaku situasi koyo ngene kok. Kowe gak ro kadang. Situasi Pak. Wis ta berarti lahir batine iku gak dipenuhi. Iya. Wong bebojon kan batine dipenuhi ya lahire dipenuhi ngono lho. Hmm. Wis ngene nyambut gawe sing tepak, perkara bebek Dek, ayo ewang-ewang ngono ya. Iya. Ngomongi supaya ambek paman cek gak tega, balik-balik dicelathu ae. Gak kurang-kurang ya tolo aku. Iya, tapi- Lah paman nek dicelathu tambah nyengkre. Nek dicelathu ku ndablek kok taman. Mungkero. Soale bebekmu kan gak iso maca, gak iso nulis. Oh. Makane wingi sampean nulis apa ya? Termasuk boto murup. Aku biyen kan tau Betul. anu anak RT iku lak sing ganteng-gantengku. Iya ya. Anak RT lah nyurati aku. Heeh. Tak balesi. Terus? Terus takon, "Kang, apa sih kok nulis ae?" Tembangan. Oh. Aku ngomong suni gitu. Tapi kon nulis bales arek wedok. Sampean ngomong jarene gending sinom iku. Iya. Iku nyurat arek wedok. Iya, Lah lah. meneh tak kandhano. Oh, ojo ngono kon iku. Ya iku nggorohi wong wedok gak ada Cirine dosa. bebek ya, sampean lek dicelathu mungkero. Lho, cirine bebek iki akeh. Apa ae? Mripate pedet bareng. Padi gak mel. Gak mlungkero lek dicelathu. Peno tek disoki banyu wedang ya. Lah terus dadi apa? Dibubuti wulune. Aku ngomong sampe gak karu-karuan. Wes ndelok paman iki malah gregeten. Iki kenal lagi pegawai aku, pegawaimu kenal lho Mbak Tini. Iki pegawaiku, Dek. Nyar. Arek Joko Kupang ngono lho. Oh, iki. Bagian apa iki? Ya bagian Lho, bagian pengentekan. Lho kene nyambut gawe kene ya? Nok kene. Iya. Lho kene iku apa sih pekerjaane kok sampe nggo pembantu sakmene gede. Saiki lah arek andok iku kadang-kadang ana sing ugal-ugalan. Nah nek aku sing nandangi sake
teluke kono. Ya tapi nek wong pegel iso kon ngepur iki. Kok ngepur wes biyen-biyen sih tapi enggak ya. Masuk kekil ate gawe bodyguard. Lho iya Apa sih. Pak, Dik? Iki kuat iki. Kuat. Engko njupuk nang slamet. Lah wong aku iki nggawa wong rong zina tak tangan ijen tok kok. Oh. Carane ya apa niku? Nggawa keranjang. Gadai keranjang. Iku gak tangan iku cak jenenge. Sampeyan Wis gak kuwatir. Kari-kari. Aku njaluk tolong Apa? ya apa bebekmu iku isane lunak pikire. Oh, digoyang uli. Digoyang uli lunak. Ini padha dagelane. Wah, digoyang isane lunak. Cok ngomong sing temen aku niku. Bebek ku enak ya, cek lunak. Dieret-eret terus dikeplekno ae. Heh? Cok sakno lho. Guyon-guyon man. Maksudnya sik sadar ngono ta. Wis sadar pikire terus aku iku nek bisa ranjang umpamane wong lanang sampe gak bener lakune jarene Iya. kan lho. Selalu emosi. Gak tegese aku nek mau seneng mbok wedok liya iku arane apa? Neleweng. Oh, nyeleweng. Nyeleweng. Serong. Lah iya, Jalan serong. Jalan serong ki nek gak wong kero. Gak iso. oleh loro. Wis oleh loro. Kok wong lanang aja serong, wong wedok aja serong. Aja rek. Cari peno nang ngomburi, engko paman tak rundinge perkara bebek aku ambek bojoku engko tak rono. Ngono Ya lho. cuma ambek nek tak tinggal ku ambek tegese iring ana musrik. musik. Apa? Musik. Oh, tak ana musrik. Rengeng-rengeng ngono apa? Oh, sampeyan Iya. iso ngono biasae. Aku tak kora-kora sih lho. Warung kekil kok sing reng-rengeng ya apa sih? Bebek. Oh, bebek. Tak kora-kora ya. Kono Ya, mlebu. nek ngono aku tak tinggal dhisik ya. Nandi man? Lho, lah iki Masalah budal kok. bebekmu gak jatuh ya. Lah iya kok kan dicari arek. Tapi Ya. jare bebek jangan bal-balan. Lho, kok iso bal-balan kon iki ojo ngatur koyo ngene keadaane. Kon iki gak ora regane Lombok aku ni. Wis mari tak omongno ngarep. Lombok saiki mek nggonku Piro? 2000. Lah mbok apa iku? Ah, pentil. Wis tak tinggal sik. Ya man, gak mampir ta? Gak, wis. Mang ana karane kucing loro, Mas. Cilik-cilik. Wis paman iki. Gablek tibake paman iku. Ya sing gablek men paman. Lah iya mangane. Dikum gak teles, dipe gak garing. Nek enake diapakno iku? Paman iki diancup-ancupno ae. Kok kon niku kok pringisan kon wis kulake ta enggak? Heh? Kulake ta enggak? Dorong. Kon nang Kulak ta? nang pabean. Lah apa rono? Ya kulak kikil. Kikil apa? Heh? Kikil apa? Bedes. Kun, Lapa sih, Mas? kon niku kate nyarakno aku ta. Apa? Oh. Bakul rujak kikil ngarep lho sedina oleh 6 juta. Iya. Iringan niku sak triliun. Kon lho 1000 gak oleh. Lho, sing salah aja ngarani aku. Peno dhewe sing salah. Salahe. Bentek karene ya, Iya. bingunge kok peno gomule. Karena gomule dimanfaatno apa-apa, gak peno krokot tidrok peno bogang saiki ya. Gak perkara kikil. Apa? Tulisan lho ngarep kleru. Apa? Rujak kokul ngono kok. Oh ya. Sing pesen sapa? Wah iki konangan bos muri-muri. Malah rene wong jadi plotot iku kule mariane. Cek ngawure lho. Aku iki agen, cabang teko Tolo. Sapa sing gak ngerti, tapi meneh ben iku nek ngongkon nulis aja sembarangan arek. Sing nulis sapa iku? Oh iku gak nek rujak kokul gak sepikir ni sore iku. Apa iku? Es dengan iki. Sapa sing nulis iku? Iku dengkul ta dengan jare. Oh, mesine es degan ya. Lah ngono. Es dengan apa iku? Oh, dengan kawan-kawan. Kayak Banawi kon malian ngomong. Loh, tapi programe bos Yo Kartolo bagus. lain. Wong rujak kene kan dulek. Dulek kate didoli tangan. Heeh. Di sini tampah. Nganggone Tampah ya?
Tanpa tangan. Genah-genah ta untune bogang kabeh ngomong gak jelas. Kate gak melok butuh duit aku kita dana. Ya apa? Iki sisteme rujak iki remote control. Lah, remote control. Digitek. Ditek. Apa? Gigimu. Nek ditek iku sutradara. Oh, ditek sutradara. Jare wae TD iki yo. Heeh, digitek. Iku gak mereke tip ta iku. Komputer ya. Oh, kok nang promosi titipan kon iku. Lah lapir. Iku rujak iku carane ngene. Oh, uyahe sakmene wong iku rasane gak usah nek Gak ditakoni usah. diprogram wis seru teko komputer. Minta apa langsung dipetek ngono ae. Iya. Iki tak petek jerit are. Tak petek jempolane. Arek wedok sing ngandok tak petek jempolane. Tapi aku percaya. Heeh. Iki kan cabangnya akeh. Wingi kancaku yak mrene ya. Kate mangan. Kan nduk utawa mari tak komputer iku. Kate jempol tak foto komputere. Mencolot. Ya apa? Ngenek matane. Loro. Gak pas nang lambene. Pas-pas lho. Cak, iki wong dodol martabak iki. Ngawur ae. Tuan-tuanan iki. Tuan opo ngeling Lah, semua Mek. tuan. Kun, Lho, aku. Lho. Kon iku nek gawe letter sing kena apa rek? Bakul rujak kok rujak cengkir. Iki rujak sing nulis lho sapa sih? cukur. Endi sapa ayu? Aku sing pengenane ngongkon samin banjane ngono lho. Hah? Ngongkon samin. Sampe. Yo. Ya apa rek? Awak dhewe rene iki ana utusan. Peno. Ya, ya. Peno tuwung. Iya, iya. Tuwung. Iki biasae Remote. Rasamu aku jange muntah-muntah ngono. Jare kate gumoh kon iku. Apa? Kon Pancene yo ngene iki acare tuwung. Iya nek aku njaluk tolong. Iki wala iki tisu iki. Endi? Iki apa iki? Kalung iki tisu nek mari mangan gelap. Tak sangano gobis iki. Lah eling tak kapan Malang biyen kon iku. Lah apa kon Kancane mangan tisu bareng dijarno ae iku. Ya apa iki tuwung? Tuwung. Program delok komputere. Wes. pedes gak? Kon nek tuwa ngambek lepek terus cukuk-cukukno dadu. Gak perlu nih. Dadu kopi yo. Kon ku tak bandem ta Iki apa kon. kon ngilingno selamat iku biyen protolan iku. Ngene. Anakku lere ku mergo kalah terus goblok ngono lho. Aku rene iki gak soal maem. Lho, iki lho, kita aja khawatir. khawatir. Modern, minta manis, program. minta asin, ada. Komplit. Kon nek gawe bumbu iki isane cepet komputer. Diapakno? Lho, di program ambek iki wis bumbu langsung teko dhewe. Remote, langsung dadi bumbu. Iku lah adem. Lho, kon ku enggak bumbu dikumpulno terus dilas. Panas. Anyar iki anyar. Anyar apa? Lah mangan bumbu las-lasan apa nek gak berengen takon niku. Lho, tapi enak pegawene iso kalah moto. Oh, Ya, kon kok macem-macem sing biasa ngono nek lho. pancen kon njaluk es dengan, iya. Iya. Ono es dengan. Hah? Es hampir ya ono. Es teler. Teler mendemo dhisik, Dik. Cek dikaploki wong kon kok. Maksudnya es iku dicampur tawak iku aran es teler. Wis macem-macem teler iku wis tobruk Es gelem. campur. Campur apa? Sampah. Ngawur ae. Kon pembersih kota iku. Ngomong utusan apa sih? Iya, aku dikon corakanku. Sapa? Sapa jenenge kenalno? Corakan Kartolo. Apa? Corakan. Sing nemen ta? Juragan. Iki apa? Sapare kok banyol aja. Kon kene iki nyambut gawe ri. Lah sing dibayari banyolan kok. Apa rek? Lah kon marak sapa Peter Banyol iku? Kaya Kunadi. Oh iya, biyen ku nali melok aku. Ojo direken. Oh, melok peno wayang ada di Nemano. Iki ngene lho, aku dikon Kartolo. Iya. Aku gak seter-seter kaya apa. Seter apa? Kalau kon dipercaya. Dadi apa kan iku? Masih gak iso seter, dhuwit iku seter-seter bojomu. Ngono kok apa, Bro? Kayak nggonku seminggu kan gak apa-apa. Bojoku adem panas ri. Sapare iki ngomong apa iki? Seter dhuwit. Lho dadi apa kan iku? Lho. Aku lek dadi pegawene Sing Kartolo. apa sapa? Iki awamu ya. Awamu iki. Sing apa sapa, Dik? Iki nek gak kelakuane Samin gak ngono sing kon Samin. Aku awu-awu iki mari ecer jagung ta awu-awu. Gak kon kok sapa ri? Kon kok sapa? Kon Kartolo selamat to ganteng anake wong gendeng. Kartolo iku dhewe, bojone Tini sih. Aku iki pegawene kono. Gak duwe pegawe kaya kon. Kok sing ganteng-ganteng ku guae kok. Kon kok tambah dipateni lho, Ri. Makane kok Lho budak. musik. Dadi pegawai iku bagian apa peno? Ya bagian nglayani ngono. Layani apa? Kon iku lanang ta wedok? Iso lagu-lagu ta? Ya nglayani mbok menawa ana wong pegatan. Ya apa rek ya ngladeni dodol rujak
Kekil iki lho. Enggak, nek soal karyawan wis akeh. Ndolek bodyguard nyeni ya. Angel, tapi kita nggak percaya Iya. tanpa surat perintah dari Kartolo. Iki kudu ngono carane. Kon gak percaya. Prosedure ngono. Iki lah aku nggawa. Apa iku? Sapu tangan iki. Pojoke papat tak Lho, iki surat keterangan teko Kartolo iki lho, bahwa disahkan bahwa saya jadi karyawan. Heeh. Rujak Kekil. Oh ngono ah, betul sih. Saya tanda tangane. Saya tak wacane, tak wacane. Lah, Lho lagi Mas, waduh Mas. Iki napa bos? Bos kok Mas? Bos. Lho iya tak panggil kan Mas. Mas bos. Mas koke. Wah, Koke. Koke watu agung koke. Halo Mas. Heeh. Saya tak tambahin ngono ta. Jane. Iki malah lah apa geger? Jare kok Lah mangan lho iku, gak bayar. Kok gak bayar sih wong ditagih karo kancane. Lah aku gak ndur masa ndutang sapari ku. Iki pegahku tak angkat meneh tak uncalno. Gelem ta? Ning nguncalo sing tepak lho. Apa? Entuk brongkalan ya benjut kabeh aku. Oh maksudmu karyawan? Wakilku, Wakil. tak kok nagih ya apa gak setor-setor rek. Lah ya bangkrut bos lek ngene. Ya kunadi kok apa lolo. Kok Mas, tukokno wayang iki ta karepmu. Ngene lho. kalau udah kekel kono wayange Iku lho. ndolek wong sing sangar. Lah sangar. Gak brengos tari awakmu luteng-lutengen. Aku gak tak luteng-luteng ya. Ireng lho. Lah iki nek brengos ireng ya gak ketok mbonek putih. Wong nagih kaya ngono mesti nagih malang gerik karo gereng ngono lho. Sing kon pangan iki kok. Heeh. Kikil kok. Iya. Kikile gajah iki. Lho sakmono lambeku sakmene gak sedeng ri nyambut gawe. Yo, Iya, iya. sing padha sing Ya wis ngurmati rek. sepurane Mas. Wayahe setor-setor, lek gak iso setor ngomong. Kon nagih ya ngono. Hari ini- Nagih ku ngomong mbek gereng ojo meneng ae. Aku kan nagih secara jurdil. Waduh jurdil padha nopo. Jujur dan adil. Iya kabeh kudu ngono Nagih programe. ku kudu sing gereng. ngono. Kereng, gak iso kereng. Hei, mau nyaur enggak? Ya, mau ngono. Ngenteni aku kesurupan lho. Terus aku tak nagih. Ya nek aku iku bos iki ndolek tukang pukul iki aku gak setuju. Alah masih ngono ya wong gembos ae kok. Iku antem Iki, menak. Anu bos nek kira-kira bos iki mbutuh tukang pukul aku ono tukang pukul. Iki ya apa mukul apa iki? Nang mukul watu. Enggak, butuh narik-narik soalnya nyene akeh nduk ilang ngono. Iya. Gak bayar ngono. Gak mergo tukang pukul terus ngepuki uang. Gak, delok bener e. Supaya aku gak terlalu ruwet. Iya. Tak percayano karo Cari. Maneh kanca dhewe kudu ditolong. Bos, Iya. kurang awas iki. Nah sampean iku percaya bisa pare. Percaya mergo apa? Apa ya badhe ono apa aku? Nantang. Kok niku kita badean ri. Jare gak awak. Iki duduk taman kanak-kanak kene iki. Motoku normal. Warung ge badean. Lah gak payu-payu aku ku. Badean. Ayo. Ayo. Lho lah iya. Kon niku lho iki warung ri. Kok dhisik. Apa? Iki narik iki ya apa ki iso. Kon ngejak badean mbak aku. Iki warung ri badean terus apa sih? Sing ngene. Perkara badean gampang, ngenteni nek 3 dinane bebek niki. Wong kok nagih kok badean. Kok badean lho tanggapan kono iki gak tanggapan to gak no. Saiki nyambut gawe jeruku. Iya. Kan dudono dedikasi sing apik karo. Yo yo Mas yo Mas yo. Dite. Mas, duite. Dite. Kon wis entek pira wis? Dam Blitar teko dite ngono kuwi. Seminggu gak setor ayo. Iya. Ya iki catetane. Piro? Dudono. Lah iki. Piro Pak Yai setor piro? Yo piro iki? Lah catetane dudono. Totalane piro kono Mas? 150. Nah iki ana dhuwit 2000. Kurang piro iku? Wah, kurange akeh. Oh, jewongkul. Iki syaratan gonang ril iku arek. Apa? Ya dipijeti. Ya, tapi yang ngenteni sepur liwat lho. Wis kamu tuh kono kok menggok arek sepuro. Gak kon iki 20.000 terus iki gun iki 50. Dadi piro? Ya 110 ya. Lho kok gak cocok sih. Catetane gak sakmono kok. Jangan jadi 150 mungkin 110 Eh ya. kan itu tukang tagih kok mencel kap. Suwi 150 kok. Si sampe 50 pira ya? Ya 10. Lah kon 150. Ayo 100. Mulantah. Gelek pegawe sing bener kok lho. Ri sekolah maneh. Lek swidak mbarek 50 iku 95 ngono. Iki disunting rabi cek nang mate. Kene. Ya ya kena kan. Masalah iki nyene Ah. kabeh jujur. Iki ana cepek ya kurang gomban ya. 100. Kurang ae rek. Gomban ae lah aku tak daluk papa aku lak bayaran tak kok. Apa-apa. Lho iki lho, iki dhuwit sakmene tapi karene kikil sakmene kae kan gak diterobos Ngene, pisan. Pokoknya kita tagih, kon nagih Jamal. Yo, nang Jamal. Jamal iku nggone lu ndi? Jamal ku ndi? Wong rujak kikil kok ngeloyong Jamal. Tak delok perapatan ngalih maneh. Anu, Bos, Iya, iya. iki catetane nek duwike pancene ana 100. 100. Jumlah 110. Ah, iya, iya. Iki terus terang ae sing 20 iki trobos rene. Trobos. Terus ku pancet ae terus. Ya mbek tijol lho gitu ku.
Gitu ku dor-doran ke teknis ya. Ya. Sing main ae ta rek. Main terus ae. Gedhong? Gak gedhong kok. Apa? Ya main dhewe dene lho, Mas. Wis pokoknya lho ya. Heeh. Iki mang kurang pira? Ya kurang pira Gun? Kayak pira? 50 ono 110. Kurang 40 lah, 40. Ya Mas sing 40 iki mau terus terang iki kanca dhewe ya apa diolenake. Awak dibosok to. Ngenteni olarisan kon kapan olarisan? Gak melok kok aku, temen gak melok. Kon. Ya padha ya. Aku yo gak melok. Kok niku dadi pegawai tambah gak. Ya sekarang 40 ya. Iya. 1 minggu lah. Kamu lho lek ngapik pegawai kanca gedhongan yo ngene, soro. Sing dodol kanca gedhongan. Ya, ya. Aku mulai sakmene gedhe gak tau digedhong nek bayiku biyen lho. Maksudnya kan lu tau melok ngono kesenian lho gedhong-gedhong ngono lho. Main no gedhong. Aku tak Sutia iku apa? Biyen ya padha mengimpune lho. Kan gak perlu bandi. Ojo anu ra iki. Gare perkara kok. Wis, calon anu Mas. Walah. Calon Mas bos ngono. Bos, Kapan semayanmu kapan meneh ta meneh? 1 minggu. 1 minggu ya. 1 minggu. Lah kurang 90 sih. Oh, iku ngomong. Lah iya kurang 90. Gak tak ndurno wis 10 dino. 1 Ojo sekawan bolu. Apa? 40 gak 90. Sekawan mardoso. Gelar. Wis pokoke 3 dino ya kudu bayar. Oh, beres-beres bos. Gak bayar tak tutup warung iki. Oh, tapi iku cukup wong loro gak usah ditambah. Gak usah. Iku udah dijak iku. Pokoke warung di gak bayar di produser ae. Udah dijak iku. Ya digawe pelebaran ae. Cuma ya aku njaluk kanggo umbul-umbul. Ya, dikumpul-umbul supaya ero kabeh aku. Kono kelaras akeh. Aku sau galeng dah sebab neklarase barang. Lah rek rujak kikil kanggo umbul-umbul iku Oh, piro? spanduk lho. Spanduk, Mas, tanpa promosi gak iso terkenal ngono lho, ya. Kayak foto. Ya gak apa-apa, api digambar aja. Iya. Deh, Iya digambar. iki batin mbek gambarin teh akeh jane. Lho gak apa-apa sing penting Tanggung promosi. aku. Tanggungane bos, Supaya laris gambar lutung. gambar gak dadi lutung teko Tapi nek temen. gak spanduk sing genal lho ya supaya wong tuku gak keliru. Mm. Ono wong dodol sampe gak payu pirang tahun ono. Apa? Spanduk kita keni soto India. Lho kok iso ngono? Nah, India kok disoto lah aku. Ya. Lah iya. Soto yang jual India. Ya, mulane kok ngomong Sukriya ngono biyen iku. Sukriya. Terima kasih. Anu bos iki ana karene kikil, iki dicoba. Ojo dikekno. Kon niku. Gak lek ono karene tampekno sapari ae. Tapi balungi kayak sedotan situ. Ya. Yes, gak apa-apa. Iku urusamu kikil-kikil karene gak ngerti. Iya. Iya. Wis berpisah ya, iki tak tutup kok. Ben buka. Tapi sing man percaya iki ya, Bos. Iki tak percaya. Ya 40 ya, minggu maneh lho. Kon jemare tak kaploke kon kok. 40 ta 50 lho. 40. Dari aku kon kayak 10. Karep piro? Ya tadi 50 sih. Nambahi maneh. Ya gak apa-apa anggotanya. Ya tapi aku dutang makne biyen nonton. Iya. Polo padha nyaur ya. Ah, yen kene kono rokoke bapakne Slamet ya. Ya, Kan ndak makku. Lek tau sing hati-hati rek. Oh iya. Rujak kikil. Ya ngono. Oh, nyaring suara. Nyaring. Beres. Kikil. Adek, kikil. Terus ana anak kebo, kikil kebo. Teko don koyo kerek kecepet. Kok iso koyo ngono? Iya, Mas. Iya iya. Tutup ya? Tutup. Urusanmu bakok tutup bakok obong gak ngerti wong aku bos kok. Iku urusane kono. Ya, mulai Tinggal sih. Monggo, Bos, monggo. Wis sapare bah minggat bandak. Penyakit itu iku. Mat, saiki ayo ditutup ae. Enggak bayu. Karek sak dirantang. Lho, gampang go mulai. Kok mulai? Ya saiki yang gedenge diterorono. Alah sakia koyo ngono kok diteri lho. Ayo. Oh, sayang kok. Yamine dintenteni gak mule-mule lho. Ngluyur nang ndi ae wong iki. Lali omahe ta ya apa? Delok. Teko wetan. Dehem adane gendakane ae. Lah kon niku nek aku teko kadoan. Assalamualaikum. Ya waalaikumsalam. Lah ing saben Waalaikumsalam. Lho, Kok disingkat? kapan? Ketakno Nurul Jasmani. Lah apa sih? Lah kok gak ngono kok disingkat ae. Lho, sampean niku ngrepoti kok pancene repot dadi bojo sampean niku. Engko ana wong lunga diseneni. Ana wong ndelok pengajian gak oleh. Lho. Wingi ku apik iku, Kiyaine Jaitun niku jenenge. Oh, kok iso Jaitun. Lah iya lah Jaitun sih jenenge. Oh, Jainun. Wong sampean niku pancane mbok kok. Lah sapa jenenge? Jainuddin. Heh? Jainuddin. Ala NZ.
Pacek titik ae kok. Kon niku ya ngono ku nek wis Sik ta. Sampeyan niku teko ndi ae, he? Ya apa sih rek. Lho, ngene lho Cak Kancil ya. Sampeyan tak kandhani. Wong ku nek ndek bojo aja sembarangan kok ngono iku. Iki ngono ya Apa? rek. Sik mulai ngejak dijak kunadi. Lah apa sampean melok kunadi ku? Kate blakrak ta sampean ya? Aku ro wis pokoke sampean ngono jange gak genah. Mangkane nek mulai telat terus. Kon niku gak tau nang kon teko nang kon lem kok mesti nyeneni kok. Lah ya apa aku iki dadi bojo sampean niku repot. Engko nek njaluk mangan disediani ya Dadi rewel. bojoku gak pantes kon niku. Lah dadi bojone sapa pantese? Ya nang makruf. Lho, pancene iya aku geton dadi bojo sampean nang kene. Dadi bojone Anang ngono enak kira-kira. Hah, sampean embok kok njaluk mangan dikai mangan ya cerewet. Wingi dikai sego gedang jare gak enak. Iku ya apa srek. Sakmene gerange dikek gedang lho kon niku. Panjenengan Aja sampean nemen-nemen kon niku mbok sing wajar menungso sakmene tuweke kon kaya gedang lho ya apa kon niku masalah wong iya njaluk rawon dikek rawon gak gelem jare kirengen. Nang ndi rawon ku ya ireng rek. masih turu ya aja mengkurep. Ya sasirku sih wong turu katene lha apa? Ambekan iki iso dadi paru-paru. Ambekan aku iki sebelenek ndelok sampean niku. Mumam. Lah apa nyedek-nyedek nyengkri ya? Ono tikus bareng gak medeni. Wong iku njaga kesehatan, turu murep ngarai paru-paru. Nek mlumah kuwatir ana tikus lho. Dadi wong turu ae lho kok ditede sih, lak ya sak sirku ah. yo pikir tikus saiki ya. Tikus apa? Yo pokoknya Paling ya tikus ndak sireng sing kluyuran. Lah iya Alah, aksine aku ngono wis bosen dadi bojo sampean. Wis rono jate nyidek-nyidek. Ih, kon tak gintes kono lambung kok. Oh, Bah. kon iki nek ngene kon gintes-gintes. Lah apa atene? Ajane aku wis maca mek ngene buku-buku iku. Alah, buku apa sing sampean waca? Apa irunge, apa bathuke, apa gulune sing iso merangsang. Lho apa airungku Apa airungku? Hah? Graya yo tambah nyelatu. Ambekan gano gaene graya-graya ireng. Rumangsane lho, ndangkeng gantengen ta? Kok mbek wong lanang sing rada ngajeni, kok wong-wong iku Kurang ajeni apa aku, he? Sampeyan lak wis tak ajeni. Nembe awu to, Pak. Ngono lho. Alah. Kan kumpul surono suwe sih. Apa? Nuwun sewu, Pak, kula mboten mlebet rekaman. Lho lah alus ah. Lah terus aku ngomong halus ya apa jange panjenengan ngomongnya yang ngene iki kok ngomong halus. Kok bedes iku. Sasirku sih. Mau wong. Wong panjenengan sampean sing marahi ya ngono iku. Wong wedok ngono nek cerewet jare cerewet. Duwe ya gak tau dikeki kok meneng ae. Apa kon wis tak kei tulisan tiap hari ol 1000 ngono lho. Asau iku pira? 120. Ngawur ae asau 120. Wong gak entos ngomong kok. Mosok duwe 1.500. Kon mlorot kate. Lah sampean gak gelem sabukan ya mlorot. Ambekan jagani apa? Oh, kok sampe jagani apa? Aku jagani Jamal adane. Man? Lho, Tin, wes man. Apa? Wes. Apa sing wis iki? kok wes-wes iku rumah sampean lha Lawan apa? mlebu man. Oh, Tukang sampean njaba kok kemerangsang. Wis umep. Bebekmu iku aku mbok yo mbok kon maca-maca koran delok entah. Alah, maca koran kualik kabeh ngono kok. Biar suami istri menjadi rumah tangga yang harmonis. Endi sih man? Endi sampean waca iku? Iku lho. Wong iki resepe masakan ngene. Wong nek maca gak tau bener sampean lho kok iso ngomong suami istri harmonis. Tahu ta sampe nyayang aku, he? Tahu ta enggak? Heh? Zaman ono ta, Be? Awake cilik ngene nyayang kon tak gendong yo balek. Wah. Halah, Mas yo ngene ya. Bayangan lawas, Rek. Iya, Be. Iya. Alah paman iku nek ndelok sampean gak tau tau ngarep. Loh. Tekan mburi ya Iya, nek sampean mlaku ditutno kaya Loh, mencok. deloken. Kon kok ngomong ngono, Tin, he? Kon
Kon ngenyek aku lah anu tambah. Enggak. Paman niku lho nek ndelok sampean teko mburi lho kaya mentok. Iya ta? Iya ta, Cak? Banyak. Alah, lho. Lho, paman iki jolno ae. Lho dijolno. Wis suwe, sapa sing gelem nomboki tak kekno ae. Duwe gak patek banter iki. Kene kok iso sih ana wong tuwa mbok kok ngijolno ya apa lah kok gak seneng mbak aku dadi pamanmu ngono lah. Lah tolong apa Allah tawak-tawakno kono sapa sing gelem. Nek kon gak seneng mbek paman aku lemang teke diganti lah. Oh iso. Wong lanang kok gak iso ngatur wong wedok sampeyan yo sing sabar. Pak. Sabar ya apa? Wis Gak gelem, Bek. Dijoli-jolno gak gelem iki jagange gak ono. Panjane Aku contone aku mbek Diajeng iki gak tau gek. lho, lah ndelok-ndelok alo, lah wong pamanmu iku mbuh. Lairamu apa? Heh? Lairamu apa? Aku gak salah jemua apa kok. Lho, Wong esuk kok. jenenge apa? Jemua kliwat ta? Metu kowe esuk kok. Oh, isuk dina jemua. Jemua terus nggawa sarung kok. Metu nandi iku? Ngetan ngono lho. Ngeloyor iku lah. Wong iki tibane piro? Sampeyan tiba apa lho? Ketemu mlekur aku mbek bojoku. Iki selawe. Kena piro? Selawe. Mangkane. Mangkane. Pitu. Kok sudah pitu ya apa sih lho? Pakean yo. Kliwat Cak. Ketemu selawe kok aja diterusno. Wis pegatan ae mari, Cak. Ojo guyon Kak. Lah jare gale diterusno. Wong pegatan iki berarti nyiksa anak. Kon berarti jange rabi wong sing kon senengi. Tamu gak karo-karuan. Lah aku ndelok Tapi sampean anakmu. iku gregetno ae. Sampeyan duwe anak ta? Ya apa dadi kuali? Lho kok dadi kuali apa sih? Anake gak dadi kuali lah. Lho sampeyan niku lho duwe anak ta? Lho anake gak didekek kene. Dekek endi? Tetep ora tau. Sing ngene lho Tin, sing dikon nitipno iku pamanmu, titipno ae. Anakmu iku cek gak ngriwuki. Ambekan kate lapo. Ayo ale, biyen sik wawuhe kok sing cilik tau ketinggian. Sapa sing ndi, ha? Sing ndi lah sampean sih? Wong nyedok aku tak tinggal nyengkre ngono alah sine ae. Aku ngerti, anane geger gak leren-leren, mergo gak ketemu 23. Iki mbedesi. Cara rumah tangga mbedesi geger terus. Kewan ae Rayuan kera. Kok iso? Iki lho tak gaekno iki lho, jak geger. Apa iku? Jak geger. Waduh iki seneng. Kayaknya bebek lho. Seneng aku iki lho. Iki ta. Mm-mm. Iki mau wis diprogram mbek arek-arekmu ya wis kikil tek gak ono rujahe. Oke, kira di program Lah, ra. Bebek paman niku lho Cak. sampean aja wis tak pangane dhewe ae. Iki Kapan seneng seneng aku. aku nek Kono karo taman. Nek rujak biasa iko lho. Lho Bek, Ya wis kene tak pangane waduh. Rong bungkus iku Bek, entek sampean. Entek Entek, Taman. aku. Ya apa sih iki panganane masalah wis. Mangan apa ae? Durung mari wis 2 bungkus. Lah sing ditiru tetep. Aja ade ngono sampean. Taman, kikil tek iki, tek Tak mangan. ngono iki. Soale penggaweane soro man, bebek iku mangane akeh ya gak apa-apa. Makane. Dadi cocok ya. Bebek nang mburi mengkurep mangan kikil. Mangane gak atik dianu disok ae. Gak harus, tapi sakno paman tak jane kepingin lho ket Paman man. mangan ya? Turu ya? Heh? Paman mau turu? Dengke nduk lawang iki lho. Turu mlebu kamar. Kok rada pedes rek rujak. Enak Bek, cocok ya. Rek. Cocok. Enak wis ta. Makane. Pendek wis ta. Wis. Aku mari mangan kok awakku krasa panas rek. Lho anjene iki. Kok kepedesan Bek? Ya mbok kok gak enak ini sih aku kira. Masa rujak kikil mang kecampuran kenal pot. Kok dhisik ta rek? Pamanmu mana ndi rek? Pamanmu mah lho iya nang ndi pamanmu? Paman iko tak delok kok melungker. Mulai. Celun po rek pamanmu rek. Alah dengaran mulai. Aku iki mbolo ndelok pamanmu iku lho. Lawange gak ditutup kok ingip-ingip kamare paman. Mang sampean celatu, saiki sampean goleki. Lho, iku mang lak kembang-kembangane ya. Ngono lho. Oh, Aku ngono sakjane swayang ambek pamanmu. Si paman culeken, anu celuk. Diculuk ya apa sih? Moan. Cak, Apa? rinyo ta Cak nyedok rene lho Cak. Golek bebek. Iki lha apa sih? Mulai. Lah kok sampean ganti sarung, Man? Cak, rinyo ta sampean niku ngomong aja ado-ado. Nyedok rene lho. Ari iki meng ngombe pil apa? Alah, ya gak ngombe apa-apa. Wong jenenge wong bojo iku ya sing genang ngono lho. Man. Tokno gulu sampean, Man. Lah apa aku kok dituki gulu iku wadane Dracula. Kok kene ayo cipok-cipok.
Nek ngomong sing kenal lho. Ojo diopo-opo. Kata lho, Kanjeng. Heh? Bojomu ndi ya? Aja nyemon. Nyisi ya, Cil. Apa? Aduh, Lapo? aku ngentekno kikil titik lho. Aku tidak merangsang lho. Moyoki Aja dik ngomong ngono lho ya. Iki Alah. Iki lho. Karek luru Iki lho, ngene. pangan. Ayo, Man. Enak. Wah, ya. Doyan nah Cak sampean Cak. Mbokmu wis ono. Iso mbokmu ono. Iki menek aku sing maksa gak gelem, Mang. Tibake remeh ya. Burang-burang taun beger ae. Digolekno nang ndi gak seru ki tibak perkara kikil mah. Iki Iki mah masih rukun. Di programi apa sih ceritane Lho, kecil ya iki, Mang? apa ya? Lho, Kok iso bundel gak karuan ngene? ya gak ngono rek, wong jenenge bojo iku ya kudu sayang. Rinio ta Cak, agi ta Cak, Rinio Cak, sampeyan niku kok ngono sih. Titi ae, Mang. Mangan kikil iku tambah hormon lho. Oh, kok tambah hormon. Tak adus sik. Kok iso? Man, aja atuh sik, Man. Iya, Man, aja adus, Man. Ini wong loro iki ayo didalen jero omah, lawang dikancing. Ya lha Apa? apa? Ayo bebek mbek paman dikeramasi.